Mas Derek sebelah niki dianu samare yo ora samare kesamar kok nggih batas panggung niku pring niku nggih mangke nek wonten sing kepidak mboten nuntut kalian sekariba oke deal batas pentas seni pada malam hari ini palangan niki nek sing nong jero kepidak maklum ngoten mawon lanjut mas
Thank you.
yang muda anu diati wong ayu ta impi-impi soko sorote sari tetap ono ing kewajiban.
selalu ada harapan bagi mereka yang sering berdoa, dan selalu ada jalan bagi mereka yang sering berusaha. Kaya ceritane Rama dan Sinta. Ceritane wayang Jawi ing Prajanglengkong Diraja. Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta. Wano manjanjut dumandang ngalengko wis dadi awu kobong gedhe jroning pro Ratu Buto.
rahwana raja Allah gawe keke